kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan doro gejegan niku mang pisah. Liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penake, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung. Ya wis nderek. Ayo Gong, yo aku jane arep ngaso malah. Dikon nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak. Ora rampung perkarane. Iya. Iya. Gong ngewangi Gong. Terus. Ya tanganane ndak ora rampung terus ngono. Waduh, wis guys, digajol kita caku kalah kok iki tak digangsu iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapa sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, Wah. Sabar, Ndara. Ora, ameng dinyunyukke kok metu. Nggih. Jem setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggere ning demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, wis kuwi. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo Bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe Bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis udu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memarang aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe Bapak kena watane iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuwandane Bagong legane atiku. Non nggugu karepe dhewe panungsmaning jajalanat kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lha kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandhinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore.
Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora tremongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kaya. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Saki. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore Gagang Sewan tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Ngomong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjih kali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Bathara Guru dawuh karo Semar, tekaku ana ing papan kene
supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Engko kalau bangun kayangan lu, sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Samatra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep terus Sinuwun Darawati tak tantang lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki Sinuwun Darawati nanti metu njaba Sinuwun Darawati metu ning jaba karo sapa kancane Raden Janaka karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh aku ya ora wedi brengose ya tak obahke endi kira dibrengos kok wah tutuk ndase bagong obah no ndundun ngono brengos kok ndundun ha brengos ya tak obahke kula ya nesu terus dadi tantangan Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba oke tak turuti karepmu blajat metu njaba kabeh lah terus kowe nyeluk aku sampean mau muni piye sing endi sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar mbantu kekuatan ha iki pacobane Sinuwun Darawati Ndara Janaka karo Ndara Setyaki saiki ngene Ndara Antarsena Ndara Garukaca Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora nek entuk paliyale bapakmu aku wani nek bapakmu ngelilani aku wani Mir omong Mir setan tenan kok kuwi pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya aku to dudu kae rawane ngono iki tak kira nek ndok mripatmu rada kira tiru-tiru gareng po wis aja disenggol gareng kok ndak nangis ora aku kon piye sampean paring pangandikan Ndara Antarsena aku pasrah katentremaning Karang Kadempel sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun kayangan disingkirke ngono ga wis engko aku ngedu anak karo wong tuwa Mir ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung gelem omong ora gelem seret metu njaba wedok kok ngawur ben aku metu njaba kok ya metu njaba ben gak kudu adil apa kae masa aku metu njaba aku metu jeragal Ndara Antarsena terus yuk ayo Ndara Antarsena kula pasrah katentremaning Karang Kadempel Sinuwun Darawati mangundurke pon omong sing ngomong cangkemmu cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya ngerti ayo wis Den nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik sing ala bakal ketara nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat duwe niat ala karo Semar mesti ketara sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan panjen bocah siji iki mesti gawe perkara ora aku sing gawe perkara sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngeganggu karo kowe kuwi Pak iya ya wis nek pancen Sinuwun Darawati karepe ala karo aku mongko aku ra mbibiti ala wis to percaya sapa sing tandurane apik tukule ya bakal becik sapa sing tandurane ala mesti ngobakale keweleh tenan Pak ning aku njaluk karo kowe aku ora duwe Pak kok sik to aku njaluk karo kowe kowe aja ming meneng bae ning kowe
Iki grisene. Men ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng wae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, ego partikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibuk. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sakarepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak, tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem Pak, Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Kena gantung sampun nalika semanten. Para putra Pandhawa kadhiraken sangganing para Panakawan medal saking jabaning rangkah padukan ingkang kadempel. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisang geni maya wisang geni maya Wisnu Pratinta Gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengke ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tandingono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati yo, Gong. Nggih.
Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kowe wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Kowe kaget, ha? Anggir Antasena, oh Mak Cilik. Anggir Garukaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku, dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadya balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakek Semar nggone bangun kayangan
aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Mongko Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku nglelengi raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho kok manungsa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena. Menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patemu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang.
Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndarantasena su sampean jotosan karo Ndarantasena sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndarantasena Ndarakarkaca ya maringi aku. Lho. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula sing unak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu adu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah Cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi penting. Oh, tak pethuke kok ora Ndarawati. Nek yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Ya mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong, kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatera. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi
tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kalih Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawe kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Panakawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Setyaki. Aku ki Ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gondul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa Dawa Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Wela edan tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Wela karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, la edan tenan. Truk. Iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong Umpak Pijawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setran gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Sawe takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya endi Semar? Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa tening Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa tening Setyaki. Wani halau sing tawedene apa ora mingkas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena prapteng ralis Panigas Jonggo.
Aja legane ati. Aja mayu. Gatotkaca wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, Bumi Angus Karang Kadempel. Tugelen-gelune Gatotkaca klakon mati dening kowe. Wah. Ah! Iya. Ah! Baik. Ah! Baik. Ah! Sawa Antarja sapa? Abdining Betari Durga. Kalanjaya yo bali ora sawadya balam. Ora bali babati gawan wah mati. Ah! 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 Hai! Hai! Wah! Wah! Waduh!
ming gelis Kang. Tak candak tak bleseki ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Nikas Jangga. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Bathari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kaliyan titah sawantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae sembuyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semabut semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora mati kula Mbah sumbang suanu prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinukup. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari.
ngandel Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinukup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Betari Durga Jim Setan Priprayangan ingkang sami ngramyang sakinggiling Karang Kadempel. Siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi mbranang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadyabalaning Sampandya Betari Durga. Nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik. Nalika semanten siga nrajang wadyabala Karang Kadempel. Geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten iki pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Candak to. Kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani nrajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus nyebar wadyabala Jim Setan Priprayangan berkasaan do ngangslupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Malah Mak Jlik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Merga kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lugo aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah? Lah kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis.
Tenan ora. Gareng Kang Slupan kok. Icine minene isine. Tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icile-cile. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen, heeh. Demit ki wedine diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem itu terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipopoki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Truk yo. Pripun enten napa, Den? Kek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku, nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petruk dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njaga. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuhe Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuhe sing ati-ati aja lali lho Tole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta Arjuna wonten maring adhawu yen ora tumandang kok katone nista temen Nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud Nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud Nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kaderangan Yai Koko Prabu ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe kalapun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu
Langening kalanggawan aglar pandhan muncar kaya bingung penggaling pun kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro, mesine barep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku, ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki, nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon sowane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh mula kake paring pangandikan aku redya midhangetake ngendikane barep kakangku Dimas Werkudara barep kakangku piye pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara miyat langening kalangguan aglar pandhan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang Asor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Medhar sabda kelawan ingkang ngraying Jodipati. Kedadak sowaning satra ing Randu Gombala Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat. Tanjapala Pandhawa mbiyok kumulung. Mara remang usumya ngambrengeng kadi karonaning kaswase dosang bondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing Ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan wah caedan ning apa gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati iya tak tampa angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe
Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karang Kadempel, kakene Semar Prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakene Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayaning kakene Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakene Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang Kayiwangan ya mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabecianing kakekne Semar nggone momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karang Kadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karang Kadempel. Supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karang Kadempel, Pakde. Lamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karepane Semar Badranaya. Barep ana apa Yayi? Rasa dadakake anggunem sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Den mrayetna semurire seka balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den Ndarantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun Ngamarta Kakang Semar pancen kepara nyata Ndarawerku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa Sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu niku anake guru kasan Sinuwun Ndarawati nilar dateng raos pangraosipun hangenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada
Maraenosmo bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Ndara Antasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan Ndara Gejegan niku mang pisah liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Pak gelem ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis derek ayo Gong yo aku jane arep ngaso malah dikon nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane yo Gong yo sabar Kang sabar oh iya iya Gong ngewangi Gong terus tanganane ndak ora rampung terus ngono waduh guys digajol kita caku kalah kok iki tak digarsu iki warane Gong matane Gong matane sapa matamu aku ngapain sing tok gajol ndasku ketoke mbok ndasmu pancene diangara Semar malah suwe banget iki malah ngangkring pola wedhus tenan kok Mer iya aja kuwatir sabar Doro Jiwa Semar aku kena ngopo Kakang Semar aku kena ngopo sampean Dora ngerti sampean Dora eling nah mboten kaya ngoten Gong tak antil samu lho kowe metu ora terus ora ameng dinyunyukke kok metu tak ora ndalane metu Ndara Antasena sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya Ndara Sencaki Ndara Gatotkaca mangaso ampun ngalamun niki akeh para jim setan pribayangan
kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jem setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggeneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti, slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yuwana aku Petro. Kaya setan rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yuwana kaya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Ayo cet. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet, slamet nang ngene yuwana. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Truk. Sirake Truk. Tanten dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendhem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong.
Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestakaken dawuh. Ora bali titanono Betari Durga jak mulih ngestakaken dawuh Kakang. Durga kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure ngestaken dawuh wangsul kula. Oh. Wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampan ono. Waduh. Ngono. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, yo. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal mbangun kayangan.
Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. Ngono to, Yayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gone bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Semar, aku nyuwun pangapura kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggono. Lan iso nampa apa kang digayaning Kakang Semar? Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening Kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.